dirongok-rongok kak kendi, kakang pedawang bendis ini ngecaprak beli karuan ini. Apa gini suaranya dia? Cacing anil wiyu-wiyu dang yang kendit kringkel jamban. Ayo elingaken kakang pedawang gendis. Mamaku sabirin serang bos kepang bos kardi bos pawangiran. Sekardi bos bawang merah. Yodi. Bos Sekardi. Ayah kembar, ayah Erica. Nganten teka kapan siak ino iki kakang bedawang bendise. Wah kangen sayang di iki kakang ki mengkenen kini warani nyampian kamu nganten. Bahaya blai-blai sereng ayah denok pun dedenok ayah di dasing beting beting is mama eko. Boleh mang saya ya di anak setan edan maya. Dok iki kakang ewung ayu ayu ganok bobo ah. Wah ayu ini bener gini di cak gemeni di mene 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 di mene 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 mene. Aduh anak baik anak baik. Mama sukar di bos pawang merah mama kuwo sing ditembangi kang. Kakang bendis singelinggakan cak delengen siapa ning ngadepan ing karang. Lah uceken matane arkien sabak ini cak ucek cilu. Wah sabisin aku mama carwi di bos kalon dewe koma sekardi ayah edino wirang aku nebaka wis pekeni nikia cak singeling gak kakak bulannya aja kaken turu. Oh ya tuh limang saya setan keranjingan setan mah. Ya kagugu. Nang apa kang? Nang apa? Wiyu-wiyu. Nun. Jaluk maaf aku deh. Serang ketua BPD, ketua BPD Mama Sarwidi. Pos ambruk kedi jaluk ampura kelawan sirawiyu-wiyu. Ya kak cak hari kun mantek gara-gara ning apa sampai kara kelalening segala-galane kan. Wiyu-wiyu bisanya aku kayak kenit sabenre
Cawang Bendis. Mameranti sareng nopranti keding mamaku pelayanan diwek ketua BPD Mama Sukardi. Rokok kenaya cak riben gunukan bisa dia aku bandrut kapiluyu sabenere kakang lagi kerang raman keruh mandi yen kerang raman duduk pengen nyandang sing bagus kerung ruman kakang lagi demen bocah wadon di apa lagi demen bocah wadon demen wong wadon iya di beli salah ngomong takang karaki ora di hari menawaku demen kuntilanak ndi demen gondor wondi demen juri gendi hari ku nanong-anong demen wong wadon jadi di nyon wiyu-wiyu ya aja ngomong kayang konon ya senajana kakang bangsa ning gurian bangsa nyonom nanging pikiran pada kelawan wujudin manusia di ya tapi mengkenen kang ya singarane kita bangsane jin bangsane guriang iki kang kuasa wis ngupai pasang-pasangan yen jin ya karo bangsane ngejin setan karo bangsane setan manusia ya karo bangsa neng manusia sinden ya karo rea ane banyak banyak karo wong edan iya pinter ngomong sidak iya banyak ya karo wong edan wiyu nun senajana sira ngomong kang kaya ngapa kakang tetep maksa pengen kelakon karo kaungan tendi saparane kang pengen weru ya arane kaungan tendi arane wong meteng kono lho ujung ujung wong meteng arekun sapa di kaung anjing bener oh kaung Awongan teh, kun kuwong di kunukang. Awong bangkir, awong bangkir ya. Bocah pelayangan kang. Duduk di. Bocah gebang. Ora. Bocah kecipir. Beli. Yari kun kawungan ten wongen di. Baka pengen weruh. Masih sekitare panggurane kakak gua karangan tudi ladalah lamonan beli kelakon karake karo-karo wonganten ku priben kaya kaya durung sudah rasane ngati kakang bagin perlaya ning kertaning bumi de kang. Iya, mader bangsane jin mabli katon karo manusa kukang. Iya, enake baka kawungan tenadus kitane marek. Iya. Iya bener gunung nang. Iya masa katona. Bener bae siram. Wingi kita ndring manjing ning kamar mandi. Iya. Ngintip sinden lagi adus bangor siapa gunung waduh
manyep. Ya wis, mantep mantep ndasira. Mantep bae. Ih, pingin ini. Ya wis Kang, daripada alas gua karang hantu geger beli karuan mantep yeah. Gara deng apa? Ya itu digoleti singarannya kawungan. Konon ya dia. Nanti anane kawungan ten. Nah, toli kaya ngapa bocah singaran kawungan ten. Wah, ayu melangkap pada nedi. Bisane aku edan jejaranan kananu aku deweru ya.